Surya putra. Banjur aku adawan njaluk bane pusaka Kuntawijaya. Wah, enak temen muwusmu Yai. Dewa kowe nek ngendika ora kena wala-wali wong sing diparing aku kok kowe banjur Loncah ku njaluk pusaka Kuntawijaya dan aku ora entuk yen ora mareket aja takon dosa garis sapa kang mati. Mati bareng tak wujudi garing atiku.
bala pandom yuk gumulung ing soto kura kambah kongke Drokadite bola dalah putuku ngger aduh kados pundi Sima Narada wangunipun anggen kula badhe nyuwun wangsulipun Kuntawijaya Danu boten pikantuk karya namung kula pikantuk wujuding rangka menika kados pundi yang mekulun wong pusaka ing langkung landhep kewala boten saged nedhasi kayan puseripun anak kula tetukul ajem menika namung wujuding rangka wis mengkene ya nggih wis ora perlu ndatak gedung-gedung kudu kodrating dewa jeneng kita wis ya mung entuk rangka wis terima-terima nggen ajan mung kuwi rangka niku kuwi kayu sing dienggo kayu Kestubamaya kayu Kestubajati kuwi kayu saka kayangan kuwi ampuh dayane ya nggih menapa mekaten ya dina iki kayu dina iki mah enggak mrepeki marang Kadang Musi Werkudara rangka iku nggo magas ya kuwi ari-ari tetuku mbok menung mesti bakal entuk karya meneh ngaten monggo kula dhekaken Siwa Narada